berarti putra penjara kan Raden Setyaki ya. Kok ora tau yo bayang. Lho, saya putrane Dewi Kunti ini. Aku mau pembantu lebih untuk jiwa isi pamanda seni proko seni insek kuskai seni pamat isi pembantu dan malam sampai. Lah, ya, Sang Dewi, ngaparaken dongeng panggung ingkang tanpa pepindhangan kula nyuwun pangapunten saderengipun menawi kula menika boten mangertos menawi panjenengan sesembahan kula malah aku sindel ngaku suwe aku mereka itu wajah boten ngrepoti kula lila hawa lair terus ing batas Sang Dewi Soal persatuan itu anakku prokosimo kok mau itu pada bisa lagu itu prokosimo tangguh berbiaya anakku harben jadi tamen romanah ini anakku bisa sembur gambing askar yang pakai Prabu Joko bakal selmo sendali iris kawan itu makai kok ini dia Bon, kula pun pitados nih ngoten. Kula pun pitados. Yen iki manahilan mesti badhe pikantuk pitulungan saking kersane Gusti nyatanipun panjenengan rawuh kaliyan putra wonten ing mriki badhe sabiyantu kaliyan kula. Bon, kula pasrah kaliyan paduka. Ya itu manyo prokosimo. Banjur kamu Direti besok sampai pokok direti kalau habis pakai itu disebut lagi tak dari hukum baru atau dapat biar pakai kaku pokok habis dapat kata orang itu pokok ini
kelawan kapten itu pokoknya pengasih itu pemati pokok akan itu pokoknya bisa meningkat kalau di dalam perusahaan kalau hati Tuhan yang tenang Kula sampai ini perintah semarang anakmu supaya mereka kabeh ngomong kabeh kabeh ngekeh kelawan itu pokoknya nggih ngestaken dawuh Sang Dewi nggih ngestaken dawuh pun kula jagake mesti menangi Pembayaran orang di bawah kan urusan diri uang pengetahuan bapakmu kewan-kewan ngomong jualan ini kan si Romo ulur pamit badhe nyawetaken para nemen monggo lama itu Raden Romo iya tak pengen banyu ini pengen tuku mangko kabeh dari Madiun bola kabeh